dudu wayahe wanci lan kumawani mlebu sajroning tilame Kanjeng Ibu. Saya pengrika sapa cetha yen to kowe arep nyidroya separi Kanjeng Ibu. Yen pancen kowe wates satriya ayo bukaan topeng. Yen ora nimakake perkara aku bakal nyidroya separi wong tuamu. Kowe arep ngopo? Kepeksa ing papan kene barak udo. Kok sumangkian banget? Ora duweni ati watak lanang babar pisan. Yen pancen kowe wong lanang sing sejati. Ora susah nganggo gedhok ben kaya ngono. Coba bukaan sapa sejatine kowe. Papan Rangga Pranata. Sinengan Nuwun pangapunten Kanjeng. piye? Ketingalipun panjenengan sampun wanuh kalih pawan menika. Sinten jatosipun pawan kala wau? Pun kok dhisik ya Cak Bagus. Paman Rangga Pranata. Anggaran Ki menapa panjenengan badhe kemindak midani dhumateng kula paman? yogina apa ora? Mergo kowe wis ngianati kelawan tresnanipun paman. Coba. Nalika semono nggon sambungan tresna lan kowe. Aku nandur wiji ana sakjroning guwa garbamu. Ning wis semono genapa nganti kowe gelem. Tresnane kowe manyo sakliyane aku. Paman Rangga Pranata. Rikala semanten dawuhipun Kanjeng Rama. Kula kepitak ing pangwaos. Kula nglampahi nanging kanthi kapeksa ning wis semanten paman. Ngantos sak menika tesih sangat katresnan kula dhumateng panjenengan. Malah wiji rikala semanten kula kandhut boten sanes noman bocah bagus yen menika putra panjenengan piyambak paman. Iki putraku. Kepiye Cak Bagus? Menawi Rangga Pranata menika tiyang sepuh kula. Lajeng Rangga Puspaka menika sinten? Rama Rangga Puspaka ki mung trima rama sambung, Den. Sejatine singkir jiwa lan ragamu ya ramamu paman Rangga Pranata Cak Bagus. Kanjeng Ibu. Heeh. Menapa wedal sakmenika panjenengan tasih kepengin gesang sesarengan kalian Kanjeng Rama? Ya kene ora, Ger. Umpama to Sri Rama Ampun, lakone kuat. mengkone bisa nyawiji malah tansaya badya mulya Cak Bagus. Menawi panjenengan tasih kepengin gesang sesarengan, kula gadah cara. Duweni cara? Cara kepiye Cak Bagus? Kersanipun ing mangkenipun Kanjeng Rama Rangga Puspaka saged oncat sae Kabupaten Pak. Kaya ngono iso? Rantos sawetawis pangestu. Paman. Agus ngaten aturipun putra panjenengan tunjuk. Sawetawis samenika panjenengan sumingkir langkung priye nggih paman? Agus ngaten. Muga wae. Ora nganti dadak kesuwen. Monggo kathah ya Kang Mas. Rumangsaku saya tuwa kuwi saya anyep. Ning jebule kok ora mangkat. Lah kok sakit? Pangarane apa ngono? Nggih. Putramu Tunjung Biru. Lho, lah kok dadak putra kula to kan Mas? Ngerti apa ora? Perkawis menapa? Beluh. Tunjung Biru kae bocah sing galugalan. Kulino sobo nyang kono-kono kumpulane bocah ora bener-bener. Jajah. Lho kaya ngono mbok digula wentah. Lho, Isine amung kluyuran, ngabotoan, ngedir-ngedir kedupeh wayah bupati. Jajah. ya ampun kados ngaten kan Mas. Lho panjenengan nggih nate ngrasake dadi enom.
ambok kersane ben ditutukke ngerti rasane dadine kaya ngapa. Terus malah kangge ngapa bodho donya akeh nek mboten dienggo kaya ngoten. Kersane ra apa-apa Kang Mas ben rasake seneng langkung rumiyin. Lah mengko nek kari sepuh ya kari lakoni kados panjenengan kok Cih. Kok aneh. Aneh nggih pundi? Jenenge wong tuwa duwe anak nakal kok malah ora prihatin. Nanging tembunge kok kaya ngono. Nggih pancen kula ujo kok Kang Mas. Nggih. Yo wis ora apa-apa. Wong niki mang ning ndi bocahe? Lho, Bakal sowan. lho menika lho putra panjenengan. Kene-kene Kang Bagus. Iya, Tunjung biru. Nggih. Kula ora. Di ngaren kok eling omah. Nuwun pangapunten. Katem ben kula niki wau saking Kabupaten Pati ora. Apa? Ngadhep ngersanipun Eyang Dipati Tambranegara. lho ngeten iki ra bocah pinter to. Oh, pinter. Sowan kalih Eyang. Dialem. Wong bocah apik ora dialem. Nggih. Ning katuran pirsa ora. Menapa? Sak wangsul kula saking Kabupaten Pati kula kinantenan nawara konjuk ngersa panjenengan. Ayang saka sapa? Saking Eyang Dipati Tambranegara. Ora aneh to. Dadi layang-layangan barang to Le. Kula piyambak nggih bingung. Niki kagem Kanjeng Rama kok. Jenenge karo mara tuwa karo mantu kok dadak layang-layangan to. Kula mboten ngertos lho. Tenan ora? Saestu. Layangmu tenan. Nggih, saking Eyang. Alah, beda apa niku to Kang Mas kok layang-layangan barang kaki nyarek. Kula tak bukane, tak bacane layang iki. Sajae kok nyolowati. Lah ra niku. Jenenge mara tuwa karo mantu kok dadak layang-layangan to. Nggih Kang Mas. Robi, dipun waos napa niku? Kejuduan Manggaranti karo Rangga Puspaka wiwit dina iki kudu pisah. Rangga Puspaka kudu minggat. Menika dawuhipun Rama Kang Mas. Saestu dawuhipun Rama. Alhamdulillah, ramamu kok dawuh sing kaya ngono ya cabang. Garanti. Dawuh. Menapa? Aneh. Aneh terus pundi? Aku karo kowe iki bebujuan Nggih. ora tau padu. Ora tau ngopo-ngopo. Nggih. Ning bareng ana nawala sing isine aku lan kowe kudu pisah. Sithik bae kowe kok ora gelo. Mboten kula tampa kanthi ikhlas Kang Mas. Lah menika kabeh niku rak kari jodoh. Lho, mbok menawi amung cekap semanten kula kalih panjenengane bebranen lah empun boten saged. Umpama karo kowe pisah ora apa-apa. Mboten napa-napa. Kowe ikhlas lae bane. Nggih, ikhlas. Oh, Ya sapa? ya ora apa-apa. Mbok menawa kabeh pancen salahku. Biyen aku ngapusi, aku diwales uga aku kapusan. Perkawis napa Kang Mas? Kowe aku diwene triman kowe. Nggih. Biyen gelare kowe prawan. Nggih. Prawan apane? Jebul kowe wis ngendok. Aku mung trimo dadi tutuk liwat. Ya ora. Lah sing kebangetan iki lak nggih panjenengan. Lho piyayi kakung mung trimo dienggo tutup pripun ya kersa lho. Sing salah niki lak panjenengan ta? Yo, padha ae. Pripun? Nalika aku duwe bojo kowe aku ora jaga. Lah, Ning niku aku lho. duwe bojo lan aku duwe anak. Lah, Barang dene saiki aku wis pisah karo kowe, aku bakal goleki anak bojoku. Monggo Kang Kak saking Kabupaten Mas. Pati. Ramamu Rangga Pranata diaturi Oh, Rama, ngaten nggih, kangge diaturi. sinipun. Ayo apa? Lah kaya niki lho ora nyono ora ngira lho tuwa-tuwa nyatane saiki bakal dadi siji. Monggo Kang Mas niki. Kula nggih derek remen kok. Lah iya nggih. Monggo. Ngene. Pun Rama nelakke gimpanuwun sing tanpa pepindhan. Kabeh saka reka dayamu satemah nganti Rangga Puspaka ninggalake dalem katemengan saengga pun Rama lan Ibu bisa kumpul maneh. Mbok menawa
nyawijining kulawarga iki besok bakal bisa manggihake kabaganan kamulyaning. Oh, ngaten. Menawi kados ngaten, monggo tentrem kemawon. Oh, mangga. Ayo, nggih. Pirang-pirang dina kok mung meneng ae. Jane sing dipikir iki napa? Wong sampean mapan teng gene Gembong uripe yo pun kepenak. Bocah-bocah wis padha gedene. Lho. Kok malah sampean iki mung meneng mawon kula niki bingung. Ngaten lho Pak Lurah, kula niku rak malah mikir anak-anak kula niku lesmaya menapa dene legawa. Mongko legawa anggone mengguru nganti sak mriki nggih dereng wonten kabare. Lah lesmaya niku ning omah tansah runtung kalih Kasturi. Ngaten pripun Pak Lurah? Saumpami lho nggih. Lesmaya niku dijodokke mawon kalih Kasturi ngoten pripun Pak Lurah? Sampeyan pripun? Lah pripun tembange dina niku nggih tansah runtung wong loro nggih to? Lah nek kula ngoten jejere wong tuwa niki nggih mung nganut. Jarene tetembungane kuwi kebo kudu anut gudel. Nek biyen iki kebune kudile sing anut kebo, nek sakniki kebune sing anut gudel. Lah nek kersane Ndoro Ayu kados ngaten. Sing lakoni niki anak kula Kasturi. Oh, ngoten. Nggih Kasturi kula karo Sintin. Oh, nggih. Nek Kasturi gelem nggih bejane Lesmaya dene boten mbok menawa pancen durung jodoh. Oh, ngoten nggih monggo Pak Lurah. Inji kula, Pak. Anak bocah. Lah pripun to? Anak Ayu. Tapi biyen kula nggih ngaten menika. Pakne yo barwek kok ngomong anak-anak Ayu lumrah. Iki ngene. Kanggo ngraketake rasa pas duluran. Iki saka Kanpen Ndoro Ayu Legina. Kowe aku dijodohke kelawan Lesmaya. Nggih. Kula menika nggih, Pak. Dipun jodohake kalian bocah meneng. Lesmaya. Syah, bocah iki yo meneng, gemi setiti ati-ati nyambut gawe iki slega. Wis to, kowe yen entuk Lesmaya ki ora bakal gelo. Percaya karo Pak Enduk ya. Percaya karo Pak Jani. Ngaten nggih, Pak nggih, kula. Nggih. Kula niki rak yang enem, kula manut kemawon kalih sampeyan kok. Kowe manut. Nggih. Lah, boten Yen sampeyan. kowe piye Lesmaya? Kira-kira piye? Kandha ae Le. Kula niki kok malah dililang-lilang kaya bocah bayi mawon. Wong bendina ya kumpul kok isih mbok ilang-ilang. Nggih pun ngertos karo kula nggih ngaten. Ya wis pikanane kaya ngene, njaba jerone kowe ya wis apal. Ya mbok ilang. Kok malah misi-misi. Piye Le? Piye? Kira-kira piye Le? Yen wis mantep karepe si Ada Mbok. kene merem-merem ngono kok, Pak. Ora apa-apa, Mbok, tampane lah. Lho, ngene lho. Wis lho, Le. Tembungmu nampa ketoke kok kepeksa. Ora lila ngono apa piye? Jane kula niku rak dereng seneng omah-omah Pak. Saya seneng Joko. Nggih, ning mergo iki karepe si Mbok, kula tak manut si Mbok mawon. Kowe iki wis Manut gedhe. karo wong tuwa ya, Kok nek ya. nganti dadi Joko Kasep, dadi tembang kidunge tangga teparo ora prayoga. Nggih. Tenan, Nggih, Pak. mantep lahir batin. Nggih. Nuwun nuwun. Monggo lho. Aku kok kangen karo sampean. Njaluk ngapura karo sampean. Anggur ku ninggalake omah tanpa pamit karo sampean. Aku manjus kono ngasane pendekar kadung laku. Oh, ngono Le. Ya wis ora apa-apa kok Le. Kene-kene. Ngapunten iki. Kula niku mboten pamit karo sampean.
Ayo kudune wong lunga. Adoh pirang-pirang sasi tanpa pamit jeneng wong tuwa iki ya omong melang-melang rasane, melang-melang atine. Ya ora slamet to, Lek. Selamat. Ape sabuk manyan. Sampeyan iki. Aja lali lho ya. Nggih, Pak. Saderenge kula niku manjur ngarsane dekat Mari. Kula niku nate janji karo Siat Dikasturi. Yen rampung nganggo kumane suwan ngarsane dekat Melati, Siat Dikasturi bakal tak Tukoke jari, ya to Kakang. Pinter kowe, Lek. Arep sampean tukoke jari to Kakang. Alah nek wis sampeyan lali. Pinter tenan, jebule. malah mboten namung jare Pak Lurah. Ngopo meneh? Siat Dikasturi uga bakal tak Tukoke kebayak yo Kakang. Aduh yen ngono yo Kakang yo. Dadi aku seneng karo kowe. Ya cepet iki mati Kakang. Niki wau kok pasisane lempak niku wonten napa to? Ayo iki mau ana rembug sing gumathok. Ngene ya, Le. Blak kutang terus terang alane apa yen to keluarga iki nyawiji. Cenane pripun? Saka kekrapane simbokmu lan aku go wis nampa. Iki dina Kasturi tak jodhokno kelawan Lesmaya. Kasturi. Kowe dijodohke karo Kakang Lesmaya kowe gelem, Kasturi? Kasturi. Kowe dijodohke karo Kakang Lesmaya gelem? Lakoni, Kasturi. Kowe kedalan derajat lan pangkat satemah lali anak lan
Yen aku wong tuwa sing salah. Aku ora apa-apa nek jan kowe ucap kasar ngono ngono. Tak apa. Tak apa. Ning aku akono bapakmu lego wong tuamu. Wis kowe jaluk supaya aku daku kowe wong tua. Nanti kowe jagat akan daku kowe wong tuaku. Bapakmu sing kerja ora kamu lho. Ora kok. Karo wong tuwa le. Ya wis iki ora apa-apa. Menawa lego ora gelem nampa aku ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wae sak duwe aku lunga. Aku ketelak aku jaluk ngombe. Bapakmu ketelak legowo. Ya kaya kaya Jaluk ngombe. legowo dipukke banyu bapakmu mesakno le ketelak. Yo aku sing jaluk nang ngapura yo Kakang. Ora usah njaluk ning ngapura karo legowo. Legowo kae ora salah, nanging sing salah aku. Sampeyan rene, Bu. Dan direne iki le mesakno bapakmu ngelak kok le. Sampeyan ngelak. Yo iki Ya kuwi sing dirasake sibuk. Nanti sibuk ora ngerti dari jagat. Saka tumidamu kok kebiar banyu panas kok Puspa. Aduh. Panas. Belum. Kok dadi peteng aku ora weruh. Aduh, aku ora ngerti apa-apa lagi. Geles lunga ora mbok Puspa. Abane kok rame-rame iki mau ana apa lho? Tamu. Sopo tamune? Rangga Puspa. Bapak kuwi lho. Ora. Belok. Jur Aku ora gene wong tuwa sing tumidahe kaya Rangga Puspaka. Sing mentolo karo aku lan sampean. Lan sibuk ora ngerti dari jagat tumidahe Rangga Puspaka. kebacut kowe legowo. Apa kaya ngono pintuk-entukamu nggonmu meguru wani karo wong tuwa. Aku tumindak kaya ngene. Mergo aku sabelo karo sampean, Kak. Sing gelo atine ora kowe dhewe legowo. Aku go lego. Legowo. Ora apa-apa legowo. Kok menawa iso kanggo nambani larane atine. Ora ngakoni bapak ora apa-apa. Tak akonane dhewe. Kakang semoyo. Kakang semoyo. Kakang Lesmoyo, Kakang. Kasturi. Kene kudu nuwunke karo aku. Nanti aku tumindak sing kaya ngono aku mergo sabelo karo sampean, Mbok. Aku sabelo karo sampean, Kang. Nanti yo kene padha nuwunke karo aku. Nanging bener apa sing dadi kandhane Kakang Lesmoyo? Aku ora bakal ana urip ing jagat iki tanpa lantaran Rangga Puspaka. Nanging aku tak siap karo Rangga Puspaka.